Kondisi lahan wae koyo ngene lho kok Pakde yo piye nak kon apik. Lho. Nggone wis serut koyo ngono. Ayom kayune akeh. Turbase apa? Jam-jam Bang. Dene entuk srengenge. Iki. Ora entuk srengenge balemu Pakde eman-eman balemu nak ngene iki. Wedok. Ngene iki Pakde lah. Pakde. Maneman balemu nak ngene iki. Kayune plangas akeh men kok Pakde kudune terbase iki ben entuk srengenge. Tahu kan srengenge ora salah musim mahat iki Pakde. Bukan kira iso mahat. Balem ora tau entuk srengenge kok apa anu yo. Kayak ngene iki.